Pangaken nami kula Devi Kusumawardhani absen sedasa. Kula dados Ibu Kusuma. Pangaken nami kula Irsalina Salsabila absen gangsal welas dados Bu Bila. Pangaken nami kula Ani Kriyanti absen sekawan dados Pak Yanto. Pangaken nami kula Siti Amina absen 3 kula dados Bu Fatimah. Pangaken nami kula Daular Rajif absen 9 kula dados Pak Slamet. Kita sedaya badhe nampilaken drama Ibu Sowan. Sugeng Mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ing mriki badhe wicanten ngenani acara malam suro ing desa kita sedanten. Monggo panjenengan sing gadah ide utawa pendapat monggo disampaikan. Pak, kula nggada usul ndamel tumpeng kalian jenang. Oh enggak Bu, mangke sing damel sekul kalian lawo dibagi mawon. Kepriye yen Bu Bila ndamel lawe? Mungkin Bu Kusuma ndamel sekul lan minume. Kula ndamel jenenge. Ya napa? Setuju napa mboten? Setuju. Nggih, dados masalah masak-masak sampun rampung. Kula pasrahaken dhateng ibu-ibu. Nah, sakniki ibu-ibu sampun duweni tugas dhewe-dhewe. Sakniki kepriye bapak-bapak damel opor kanggo mubeng desa. Kula nggak ada pring ing griya, monggo bapak-bapak pundhut ing wingking karangan griya. Pak, kula mboten setuju yen bocah-bocah mbeto obor amargi ajre gak didamel dolanan lan ngawatirake dhateng awake dhewe kalian wong liya. Tapi Bu, niku kan sampun dados tradisine desa niki. Ngenten mawon pun, bocah-bocah mboten diparingi obor nanging dibetani senter. Nggih pun, kalian boten kentungan gawe ngramekake acara niki. Kepriye? Nggih pun, setuju? Setuju. Sawise niku, kepriye susunan acara niki? Susunan acarane yaiku setunggal pengajian kalian tumpengan, kali ara-araan mubeng desa, 3 pertunjukan warga desa, sekawan donga sesarengan. Pertunjukan apa, Pak? Nyanyi lan tari-tarian Bu. Oh leres niku Pak, panjenengan kan saged gitar. Mangke ibu-ibu kakak sing nyanyi. Yanto niku lho Pak sing nyanyi. Suarane sae, wong biasane nyanyi dhateng ngajengi dalemi. Leres, mangke sing nari Ibu Betaka mawon. Lho, sok iso ae panjenengan niku Bu. Nggih pun, nek ngono kula setuju. Pun niki bapak lan ibu padha setuju sedanten. Lek niku kula rampungi rapat niki nggih. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu-ibu monggo sedaya nyiapake tugasé dhewe-dhewe. Bapak foto impre damel opor mincing. Lan ibu-ibu foto kumpul ing griyae Bu Bila. Pak Slamet, panjenengan sebagian nyiapake karpet. Lan ibu-ibuke bagian sing nyapu.
banget ya. Ayo. Alhamdulillah acarane pun lancar. Kula ngaturaken matur suwun dhateng Bapak lan Ibu-ibu sedanten.